ing wong wadon nyun sewu lho Pak Dalang. Monggo Mbak Lucy. Wong lanang kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap siaga. Arep kok mbok tinggal sampe ra tau ning omah to. Gendengmu bocor sapa sembenake ra bojomu, ya ta? Bojomu ra mbok ingoni 2 minggu kowe sampean ra duwe dhuwit ya panggah lemu. Oh, bojo ngenyek bojo lemu bojomu gedine sak cakruk sing colong wonge kok. Lho, aku yang gumun Mas nyuwun. Masa to? Ngoten niku kula tangleti tanpa berdosa. Riyen niku suami tenan niki paling setia. Jadi laki-laki yang sangat tanggung jawab, duit bayarannya 10 juta Dik, 20 juta. Bro. Kabeh sing nampa telepon iki bojone. Wah, 2 kula niki. Sing garwane riyen niku. Gedene. Oh, mari ngono keri dhewe kene kok tolo tanggapan malih dhewe aku ngono. Terus tak tekoni, "Dik, lah bojomu ning ndi?" Tak sedekahne aku ngono. Lah sedekah duwene kancane dhewe. Enggak. Kene cah los kok. Sedekah kok mung duit ki apa? Damen no. Bojo jaluk kanca, wehke. Sik to. Kowe ora ngerti sing jenenge jiwa satriya Mas Gareng. Wong lanange bakal muntap kanemsone yen siji dijawat bojone, loro dijarak anake. Wah, nek aku ora muntap malah enteng sanggane kok, Pak. Ora ndek bojo, ora masalah. Terus lek pengen piye? Tuku. Nembe wae kelangan gedhen. Iya to. Maestro pedalangan sesepuhe para dalang sing biyen asring pentas ditresnani menjadi idolane Piyai Ponorogo. Wingi dina Kemis ya kuwi Bapak Haji Anom Surata wis piniji sowan ana ngarsane Gusti Allah. Mila kula nyuwun dumateng sedaya kemawon para lenggah, kula nyuwun keikhlasanipun donga panjurungipun mugi-mugi alusipun Ki Haji Anom Surata tinampi wonten ngarsanipun Gusti dipun apura sedaya kalepatanipun satemah tentrem mulya wonten swarganipun Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Iya Mak iya. Ya kaya ngono ya kabeh ya nglakoni kaya ngono. Intisarine ayo saiki nglipur para warga masyarakat ing Bungkal sing kepareng rawuh ndherekake para pepunden iki sowan komplit kaya sing wis-wis gamelan wayang saka ngomah kanca-kanca pengrawit jangkep. Iya, warangganane ya komplit. Malah klebu anakku sing lagi sekolah ana ing Wali Songo Ngabar iki mau tak culik. Ya, tak jak rene pamri apa men ora terputus anggone bakale nutukne amale bapake dadi seniman dalang yang beragama. Ya, ngono kuwi. Yen bapake pamane wejangan lek gur ngawur to, Nduk. Iya, mau ngawur. Nek anakku sak bisa-bisa ana dalile, ana dasare. Si Brahma Kesawa kuwi. Alhamdulillah iki lagi kelas 1 SMP ana Ngabar. Wingi seleksi dari 300 santri akhirnya tersaring 50 santri dan juga tersaring lagi 9 santri dan Brahma adalah salah satunya yakui santri yang menjadi penghafal Al-Quran. Luar biasa Hafiz. Kaya ngono kuwi wis apal surat Renorno. Lek mbok iki apale gerdung arep mangan kok no. Iku ya penting kok kuwi. Ngono kuwi. Ya, Iki ngaturake apa? Ana bintang tamune ya kuwi Mas Gareng Tralala karo ya kuwi Mbak Lucy Brahman. Ha iya. Mbak Lucy mula diarani Brahman pancen ya bokonge gedene semono. Luar biasa. Mula mumpung iki urung besar ayo kon nembang dhisik. Ayo. Mergo yen besar sok kuwi arep nggih kurban. Ayo. Monggo Mas Gareng Tralala kula aturi pinarak wonten pepanggungan mriki. Ayo nggih. Semeneng opat ger aja pijer nangis. Nger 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 yen asis dak ilang matise. Dok dok bersama kuwi jaluk
Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Cange, Mbak Limbuk, Pak Cahyo pun tadi. Wah, awake dhewe chemistry tenan. Chemistry. Dalang, dagelan, sinden, pengrawit kabeh biru. Nggih, biru. Kejaba nyengkuyung karo Partai PAN. Biru adalah doa untuk warga masyarakat ing Bungkal mriki mugi-mugi bisa rukun bebarengan mbangun kota Ponorogo. Oh, nggih, werdine biru niku nggih Pak nggih. Nggih. Bisa rukun warga masyarakat Bungkal sesarengan anggenipun bangun Ponorogo. Leres nggih. Nggih, chemistry Pak, chemistry. Leres. Pake biru, kula ya biru. Nggih. Nadyan teko dalan balik mulih meneh ngene. Lah kok balik mulih meneh? Wong sirar nganggo batik kok Pak wau kok. Jenengan? Nggih. Lho batik biasane lah nggih jagong. Lah wong ini iki lak temane budaya dan pariwisata. Wah iya, Budpar. Telepon ternyata biru, Bali mulih melih Pak. Kok seragam biru. Nggih. Ya tujune kok jenengan kagungan kostum sing rupane biru. Lho, napa mawon enten Pak? Putih menduwe kula kok Pak. Putih nggih apa? Nggih anu, dadi lakone Gareng dadi ratu mangke nganggane putih ngoten. Wah iya, apik. Gergah. Lek pamane kostum ireng nenggo apa Pak Gareng? Ireng nika nggih dingge anu Pak. Dingge seragam kalian Pak Dalang kali kanca menyesuaikan. Oh, men ketok langgeng. Oh, ireng. Ireng ki ya nek werdine ora mung biru tok kok Pak. Ireng apakah werdine? Ireng kuwi warga Bungkal iri drengki ora pareng. Wah iya. Eblek wayang ya rupane abang. Abang saka tembung warga Bungkal, aku bangga karo Ponorogo. Wah iya. Ngeten lho Pak. Gunungan iki warnane enek kuninge. Apakah kuning? Kuning menika winengku ati kang wening. Dadi warga masyarakat atine wening, pikirane resik. Ijo. Ijo iki lho jodone warga masyarakat Bungkal dalange Pak Cahyo Kuntadi. Wah iya. Oren. Oren menika abang ya ora, dadi coklat ya ora, kuning ya ora. Gosek to, terjemane oren ki apa? Oren menika ora tau leren, Mas. Wah iya. Ora tau leren le nyambut gawe mergo ditresnani masyarakat. Pokoke otak-atok gathuk piye mulih nggawa dhuwit ngono ya, Pak. Iya nggih. Tekno kadung corengan kok, Pak. Nggih. Niki dalam rangka gebiar budaya Mataraman Mas Gareng. Ingkang dipun tindakaken dening keluarga besar Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur kalian DPRD Provinsi Jawa Timur. Leres. Nika ingkang dipun pandegani kalian pepunden kula Bapak Dr. Suli Daim saking PAN kala wau. Ngoten ingkang sampun sambutan kala wau nggih. Leres nggih. Nggih. Nderek Mangayu Bagyo lekasipun menika Disbudpar Dinas Budaya dan Pariwisata ingkang dipun sengkuyung sepenuhnya oleh DPRD Provinsi anggenipun gelar budaya wayang wonten ing Desa Bungkal, Kecamatan Bungkal, Ponorogo mriki, Pak. Nggih. Mugi saged berkelanjutan. Amin ya untuk masyarakatnya. Nggih. Kenapa kok desa kene iki diwenehi tenger Bungkal? Mulai iki. Bungkal lho pancen desane jenenge niku kok, Pak. Loh, Gareng yen nang ngendi-ngendi biasane selalu menerjemahkan, menjabarkan. Upamane Ponorogo apa ki para wargane do sayur rukun. No ki nata negara supaya becik. Lah, Bungkal iki lho resikone nek nderekke dalang cerdas ki ngene iki lho. Lah sampeyan yo cerdas kok ya. Tenan iki iso koplak tenan iki nek ora iso ngikuti. Bungkal. Heeh. Niki dionceki ngoten, Pak. Nggih no. Ya sak iso-iso ya, Pak. Nggih. Sak iso-iso mergo ora persiapan kok langsung didadak ten panggung kok, Pak. Iya, Kak. Pancen ya kudu serba cepat, tepat dan akurat. Oh, nggih. Ya sak iso-iso. Bungkal miturut keperluan dalu niki. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Hurufe napa, Pak? B U N G K A L. Leres. B Bungkal gitu. B-ne bersama-sama Dinas Budaya dan Pariwisata sing diembani utawa diestoni dening DPRD
Jawa Timur, Provinsi Jawa Timur nggelar acara wayang untuk masyarakat. Tepuk tangan, spontan yang bagus ini. Pinter tenan iki. Luar biasa. Niki pun nanya kemeringet lho Pak, niki Pak. Yang kedua U. U menika tujuanipun Pak. Untuk untuk siji menghibur masyarakat, ping pindhone untuk selalu inggih menika memupuk utawa nguri-uri budaya lan tradisi supaya tidak hilang. Nah, itu U. N sik dawa lho. Iya Pak, dawa Pak, dawa. Nggo mlaku ngantek ketekuk-tekuk Pak, dawa. N nilai luhur yang ada dalam pakeliran wayang sebagai contoh untuk kehidupan berumah tangga dan masyarakat ana ing Bungkal mriki. Luar biasa. Men saya semangat para penonton. Tepuk tangan to Pak Gareng elok iki. Men tambah semangat. Pun mboten sak tepuk tangan pun. Lah ngopo? Wong iki ya mringis tenan kok dadak tepuk tangan. Gareng Tralala itu tidak pernah membutuhkan tepuk tangan, Pak. Terus? Nggih, yang dibutuhkan Gareng Tralala bukan tepuk tangan tapi uluran tangan, Pak. Iya. Tak kira saweran, beda karo saweran. Oh, beda. Uluran tangan iki tegese donga, Pak. Donga, muga-muga pinaringan lancar anggere kula mikir mbungkal niki, Pak. Wah, iya. Nggih, mau apa mau? Niku wau U, N. N, terus G. G ya, Pak ya? Nggih. Nggih, alon-alon, Pak. Alon-alon, ya nganggo mikir kok, Pak. Generasi milenial, generasi muda, generasi yang akan datang diharapkan akan tetap selalu cinta akan budaya dan tradisi Indonesia. Luar biasa nggih. Nggih. Astagfirullah. Ora rugi sewengi 750 ngene iki. Lah nggih to, arep golek jangkep 1000 kok angele. Iya. Yo sing penting berkah barokah. Penting disyukuri ora lokak saya kebak. Ora lokak tambah kebak, disyukuri mawon. Nggih. Nggih, pira-pira ditampa. Sing maringi ikhlas berkah kanggone sing nampa. Nggih. Ikhlas nggih? Ikhlas. 750 ikhlas. 750 ikhlas niki pira-pirae kula mulih ora nampa ya ikhlas. Ning raimu kok pucet ngono? Mboten pucet nyatraine Gareng pun ngeten iki tegese kula mulih keng mriki lahir batin Pak ora disangoni ikhlas. Sebabe Wis lunas. wah iya. Le cemepak ngono. Wani gleling mergo wis lunas niku, Pak. Terus K. K kepara nyoto. Angel tenan Pak niki. K. K kebudayaan dan pariwisata sinergi untuk bersama-sama menghibur dan memberikan edukasi terhadap masyarakatnya melalui pentas wayang kulit. Wah, elah nggih. Ya dikumpliti dengan dalang sapa bisa? Dengan dalang Ki Cahyo tadi satu-satunya dalang yang terbaik, best of the best, dalang idola. Saka tembung idola iki dalang ora larang. Iya. Ya ora apa-apa mau golek dulur kok ya to. Nggih, waton larang-larang malah ora ketanggap malah merongos ning omah. Betul, Pak, betul. Kula jenengan karo kanca-kanca iki sing penting lek iso metu ka omah ngoten mawon. Iya. Ten omah ya bunek kok, Pak. Iya. Ah iya. A. Mbok kula diwangi to, Pak? Yo ora, engko tugase dhewe-dhewe. Oh iya. Aku wis sewengi lho kuwi bakal mikire. Akan menjadi barometer tolok ukur di Provinsi Jawa Timur untuk provinsi-provinsi yang lain, budaya dan pariwisata sing selalu ngrembaka. Tepuk tangan untuk Jawa Timur. Iya. Ki ngongkon tepuk tangan karo mikir dhek bar iki apa ngono. Nggih. Iki mau apa? Niki A. Nah, terus kari dhewe. L. Larso melu ra Larso. Ora melu. Lagi umroh ayo. Layak untuk diteruskan, layak untuk dilanjutkan acara seperti ini karena banyak manfaat yang positifnya untuk masyarakat, manfaat yang positifnya untuk Jawa Timur. Wah, nggih. Tepuk tangan. Nggih, Mas Jajak. Nggih. Menika Jajak mriki jijik.
Niki lho, semunipun pepunden kula menika ingkang winantu pakurmatan Pak Ali Afandi menika saking perwakilan Kadis Budpar Jawa Timur. Rena penggali mergo jenengan sampun saged menjabarkan tentang bungkal niki wau. Nggih niki miturut kepentingan dalu niki. Wau nggih paring dawuh panjenenganipun Pak Ali menika. Insyaallah mangke teng Ngawi nggih badhe wayangan. Lah nggih bareng nerjemahne ngeten niku kula kelingan wingi ten Blitar nggih Pak nggih. Kan nerjemahke desa Blitar rampung cek ngoten niku langsung pimpinane munggah panggung nyawer 500 teng Blitar wingi nggih Pak nggih. Sik, arahmu ki arepe golek saweran apa piye? Mboten teng Blitar wingi lak nggih nerjemahke ngoten lho. Ya Blitar karo kene beda. Lho lah nggih kula nganut kelingan lak entuk to Pak, kelingan ki lak ya entuk to. Carane piyayi maringi rejeki marang seniman, ora kok langsung mene dhuwit ngono ki ora. Ning sapa ngerti, ya toh. Mau panjenengannya Pak Ali paring dawuh. Setelah ini kalau nanti lancar Padalang, kita pindah wayangan Gebiar Budaya Mataraman di Ngawi dan juga di Pacitan. Menawi wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan gareng. Ora apa-apa. Niku sasine napa kira-kira? Kira-kira mangke ya Desember utawi Januari. Desember gede-gedene sumber, Januari hujan sehari-hari. Terus wayangan ora nek garenge udan. Sik, ndek ingin ning Blitar aku ngejak kowe kok udan deres yo an. Anu lali jopone, Pak, lali jopone, Pak. Mboten wis pokoke tetep klasik ndak masalah, sing penting lancar wayang tetep ngrembaka. Nggih. Ini ya komplite tetep ngangge gareng kok, tetep ngangge gareng. Kula ora dijak ki tetep nusul, Pak. Wani ngeyele kok, Pak. Nggih. Kula golekne kanca. Iki. Niki waranggana domestik saking Ponorogo sing ibarate digodhog wis ora iso empuk. Wis alot banget ya, Pak. Nggih, ngoten niku. Mbak Lucy Brahman. Coba kaya apa? Men jumeneng. Ayo. Ayo. Nonin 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 pun tepang Mbak Lucy kali Mas Gareng Tralala. Waleh. Tek ora kepenak tek waleh. Biyayine cerdas kaya ngoten nerjemahke bungkal. Niki pras ketemu jenengan. Terus? Biasane ora beda karo gurit. Nggih. Kowe karo aku waleh, aku karo kowe saya nek tenan. Awan Lucy, sore Lucy, wengi Lucy. Wis, nek tenan, Pak. Kula niku nek entuk wong model kaya ngene iki tenan, Pak. Wis ora beda, Pak. Ora beda pripun? Sing nang omah ya wis padha iki mekroke, Pak, pun. Piyayi Putri yen lemu iki tandane tentrem atine mergo diayomi karo sing kakung. Urung karuan dablek ya iso kok ngono kuwi kok. Ning wong wadon nyun sewu lho Pak Dalang. Monggo Mbak Lucy. Wong lanang iki kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap siaga. Arep kok mbok tinggal sampe ra tau ning omah to. Gendengmu bocor sapa sembenake rak bojomu, ya ta? Bojomu ra mbok ingoni 2 minggu kowe sampean ra duwe dhuwit ya panggah lemu. Bojo ngenyek bojo lemu bojomu gedine sak cakruk sing colong wonge kok. Aku yang gumun Mas nyun. Masa to? Ngoten niku kula tangleti tanpa berdosa. Riyen niku suami tenan niki paling setia. Jadi laki-laki yang sangat tanggung jawab, duit bayarannya 10 juta Dik, 20 juta. Bro. Kabeh sing nampa telepon iki bojone. Wah, 2 kula niki. Sing garwane riyen niku. Gedhe niki. Mari ngono, keri dhewe kene kok tolo tanggapan kali dhewe aku ngono. Terus tak tekoni, "Dik, lah bojomu ning ndi?" Tak sedekahne aku ngono. Lah sedekah diwehne kancane dhewe. Enggak. Kene cah los kok. Sedekah kok mung dhuwit ki apa? Damen no. Bojo jaluk kanca, wehke. Sik to. Kowe ora ngerti sing jenenge jiwa satriya Mas Gareng. Wong lanange bakal muntap kanemsoni yen siji dijawat bojone, loro dijarak anake. Wah, nah aku ora muntap malah enteng sanggane kok, Pak. Ora ndek bojo, ora masalah. Terus lek pengen piye? Tuku.
umpama pengen mangan itu tuku ning warung. Oh, mergo ning omah rene sing masakne ya. Masake. Ngoten lho Pak, maksudnya Tapi ngoten niku. alhamdulillah Kaya yang sabar apik-apik awak mekrok kaya ngono. Wah, iso benakne gendeng. Ya kabeh iki nek plus minuse to, Lus. Nggih to, Pak. Leres. Ha nek apike nek nggon benakne gendeng, tapi cilakane wong lanang nek duwe bojo lemu ngene iki tenan. Wah, bojo lemu nek dikeloni kaya ngeloni traktor, Pak. Ya, ora ya carane malah. Dadi jensete kan tunggale traktor yo an. Ha iya. Aja kaya ngono. Tegese dhek iki menghina emansipasi wanita. Lah, leres kamu itu termasuk menghina emansipasi wanita. Sekarang itu persamaan gender tegese wong lanang kuwi juga wong wadon juga bisa sepadan dengan perempuan. Contohnya, pemimpin negara kita dulu pernah menjabat sebagai mantan Presiden Republik Indonesia. Loh, yo Putri. Ya. Terus Bu napa kuwi Gubernur Jawa Timur yo Putri Bu Khofifah. Tegese Luar wi biasa. emansipasi wanita, kesetaraan Gender gender. lah. Ngono kok Dadi pakaryan sing kulinane ditindakne Piyai Kakung wong putri yo bisa. ora karuan kabeh. Contohnya Bong supit kae. Ora enek bong supit wedok, umpama enek lho aku tetakan meneh kok. wong supet iki sunat nih. Heeh. Enek wis tau ngerti kowe bong supit wedok. Sing nyunat ngono ya. Lho mesti aku karo Pak Yoyo antri esuk dhewe no tekono. Nggih. Ning Piyai Putri niku rekoso lho Mas Gareng kok mboten kok mbelani Mbak Lucy mboten. Rekosane napa? Kula kali panjenengan dilahirkan dari rahim seorang ibu. Terus Gimbal bayi 9 sasi 10 dina. Rekoso banget. Tur yen lairan niku yen ora pepak sambung tuwe iso gondol nyawa. Mergo kaprahe ning agama diarani perang cakil ngoten nika. sabil, Pak. Oh sabil. Perang sabil senes cakil, Pak. Iya, Senes sabil. cakil. Urung lek putrane ora metu-metu. Yo, dijahit ora temu dijahit yo bras ku yo toh nyawa. Ngono lho. Wong lanang apa paling wong lanang kudu disupit pisan tok wis selawase yo. Lho justru malah lara ki lara wong letet-tetak timbang wong lairke, Lus. Wah, jan pengalamanmu ki cetek kok, Lus. Lara wong wedok ki arek lairne. Lara wong tetak. Lah nyapa? Wong tetak pisan wae kapok, wong lairke lho ngantek 6, ngantek 7. Oh, Ning Mas Gareng kudu eling. Napa? Wanita adalah tiang keluarga. Lah, wanita adalah Tiang keluarga. lah, kula ki tiang jaler, Pak. Yoan, Pak. Wong lanang ki tiang jaler. Nggih, pancen ya ngono ning nadyan kaya ngapa lan kepiye pinter kaya apa ki lek kata-kata. Kata-kata Dibalik dibalik suami yang hebat pasti ada istri yang setia. lah. Nah, ngono kuwi. Kula ketok iso kaya ngeten iki. Niku mergo dongane bojo kula Bu Kesi. Seorang istri selalu mensupport sing kakung, makanya menjadi seorang laki-laki yang hebat dalang kondang. Bojomu yang ngono. Rak. Di mana suksesnya seorang laki-laki? Ya. Karena ada wanita yang hebat. yang setia Yang kok. setia. Yang setia. Gini aku sukses sih bojoku ra setia. Lah nyapa? Ya kuwi mau. Oh. Ora Ya, apa-apa, tapi- tidak semua pepatah itu benar, Pak. Oh iya. Oke. Tapi kan sekarang harus diganti yang luar biasa. Apa? Garwane brondong niki Mas. Oh, ora ngrembug keluarga. Iki ngrembuke Dinas Oh, Budaya iya, dan Pariwisata. Luar biasa. Malam Nah, hari ini sing mirsani sampai jeduk ana. Matur sembah nuwun. Niki dicaosi genten parian nggih penonton. ya iso to? Lho. Ya, coba-coba. Kiai mrigi kok. Coba. Aku belajar kuning Piai Bungkal Iya, parian, coba. Pamane pripun? Nah, piye? Ngecor beton digawe sumur. Cakep. Cakep. Mugi para penonton panjang umur. Amin. Amin. Terus ngemut wesi. Mbok ngemut liyane. Ngemut kok Parian kan wesi. sing bener apa-apa, sing penting nyambung. Iya, iya. Dilat wesi nakno. Mau wis dimut kok terus didilat ki lho. Lah ora bener meneh. Ora positif kuwi ora. Oh iya. Ngemut-ngemut dilat. Ngemut wesi. Terus Ngemut wesi. Iya ya, sita. Karo mikir kaya ngemut wesi. nganti kok. Iya. Aku iso iki jane. Iya, Pak. Ngemut wesi. Setengah mati. Setengah mati. Mugi Pak Suli kathah rezeki. Amin. Wong Kok gur Bapak arep Suli? gur arep rone kok dadak ngemut wesi lho kok ya. Tes beneran ngantuk lho. Oh iya. Sampean saiki kagem Pak anu.
Warga masyarakat Bungkal. Warga masyarakat Bungkal. Tuku ungkal campuri es. Warga Bungkal kabeh pinaringan sukses. Sik ora masuk akal, ungkal iso karo es iki piye kuwi? Tuku ungkal mampir tuku es ngono lho, Pak. Oh, alah mampir. Sisan ngono lho, Pak, sisan ngono, Pak. Iya. Apa ora beneran? Tuku bantal karo ngombe es, ngono ya gak apa-apa. Ya ngono, senengane kok. Nah, Neh, apa neh? Lho, mulih ta kula ta? Singkat. Tuku ungkal dinggo ngasah arit. Warga Bungkal kabeh sugih dhuwit. Ambe, kari dhewe eneng iki sing urung kelewatan pokoke. Apa? Tuku uyah digawa mrene. Pak Lurah kapan wayangane? Pak Lurah niku guru api-api ya. Oh, yayine sae sanget lembah manah nggih. Sukses selalu. Ya engko bar iki terus bersih desa mapane ana kantor desa Bungkal kene. Didongake wong kabeh sugih rejeki engko wayangan wis dadi niate Bungkal dijadikan tempat untuk pagelaran wayang oleh Dinas Budaya dan Pariwisata. Betul. Ora mung wengi iki nek engko bakale berkelanjutan. Amin ya Amin. Rabbal Alamin. Dengan jalan Ki Cahya Kuntadi. Bintang tamu gareng. Bejen. Nusul. Nggih, niki dawuh napa rumiyin? Nembang rumiyin Mbak Lucy. Nggih, Mbak rumiyin, nggih. Nggih. Kula nyuwun menika caping gunung langkung rumiyin ingkang dipun kersakaken kalian para sutresna budaya mliginipun ingkang kala wau sampun kepareng leladi dumateng kula sak kanca para perwakilan panitia. Juru ladi lan sanes-sanesipun supaya enget kalian zaman perjuangan ngersakaken caping gunung dijenglengke sing nembang Mbak Lucy sing jengleng Pak Digareng. Oke. Monggo, Pak. Saben bengi Nek dhisik iya Lus, nek saiki wis 3 sasi pisan kok Lus. kok iso ngomong payune. Ya nek dhisik isih saben bengi Pak, nek saiki wis tuwek iki 3 sasi pisan ora mesti Pak. Tembang kok diprotes lho ora. Lah ya urung karuan 3 sasi pisan nembangke niki lho Pak. Oh iya. Nek dhisik saben bengi ya. Pak Lurah langsung gujeg karo Pak Dewan. Batine ngene, ya trah iya. Krawitan iki nek wis madang karai ngene. Seniman pilihan. Jos. Jos. Kompak. Slogane sempak teles. Aja purno lho, Ge. Semangat kompak anti lemes. Wah, iya. Semangat kompak anti lemes. Saben aku mumbul mesti dijengglek. Madang karai. Kompak. Hebat. Kompak. Dangger kowe jengglek apa mumbul? Mesti dijengglek. Lho buktine ora enek kok pengrawit aras-arasen mongko pendak dina Pak Yoyo ki wayangan. Gak enek. Nek tetep kompak. Kompak. Iki pengrawit ngene iki sing perlu diundhake kesejahteraane Iya. ngene iki. Anggar Asmita. Lho, lah iya ngene iki. Sarjana seni. Dereng. Kok ora kompak, Reng? Non, Ora kompak. yo biasane ngono kuwi, Pak. Penyusup iso ngono kuwi, Pak. Yen memajan hamong karo janur kuning janur kuning Tenono sak tekaku. Jenenge kompake madang karai yo ngene iki. ndak ngumpulok to. Oh, aku rung mumbul bakalan dijengglek. Selah Padang lho, Reng. Ya wong jenenge wayangane teko esuk kok Pak alon-alon wong nyat wong tuwek iki rada suwe kok, Pak. Ngetes karo pean. Iki seniman canggih kok. Ora mung aku tok, Lus. Kowe mumbul mesti dijengglek, Lus. Loh, cacah wis mudeng no karo aku. Mudeng iki nggo napa? Mudeng iki paham maksudnya. Lah iya maksudnya Aku Pak. obah blang ngono iki pas koe. Lho, kanca-kanca, lah warga kene lak rong pirsa. Lah, wis kerep no. Bawa mumbul.
Toko dhuwur gondelan kuwi wesi. Aja mudhun nek urung tak jambak. Nek mbok jambak apane kudu. Wirone. Ya nek Rama Yai. Wirone. Persis kayak sapian letong persis. Ancang-ancang dhisik. Ngono lho menehi kode letong mbok pangan kuwi letong. Letong. Wong kreasine dhewe-dhewe ya, Mbak ya. Oh iya. Lho. Guna. Ya ta, lek aku kerpling ngono lho. Ya matur to, nyuwunmu ki sing kepiye? Matur sing becik karo kanca-kanca. Maksudnya piye? Maksudnya ngene lho Mas, lek aku mumbul ya kendang ana anu gareng ngono ki ditabuh bareng-bareng ngono lho. Pas mumbul tabuh iki diangkat ngono. Oh, tabuh diangkat ya. Masa radel aku memang kowe. Jeneng tembung ki akeh mula bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Nah, ya toh Pak. Nggih, Purwodadi kutane. Sing dadi omongane. Heeh. Ayo ngono ki mau lho Mas, pokoke aku tabuhana jenglengen kaya kuwi ngono kuwi pas drueng ngono kaya. Nah, ngono Mas, dituruti Mas. Ki kok nek ora mbok turuti mangan pager lho ki kok. Saiki awakmu sing bawa terus aku sing mumbul. Oh iya iso. Ndang. Guna. Gak ngono kuwi jemati. Gak diangkat ning dhuwur ngono kuwi di. Maksude piye kowe mau lak mung nito nek aku mumbul diangkat lak ngono to? Maksude diangkat ning dhuwur ditabuh siji-siji kaya awakmu mau lho. Tabuh siji-siji, oh sing jelas. Wis. Gunung ya Pak balene. Nuruti wong Ponorogo kok. Nuruti wong mekrok ki angele kok eram. Pak No ijan gak somet mbek aku dhewe iki lho Pak No. Cakno. Cakno langsung viral. Gundra. Gak ngono kuwi. Jare ditabuh siji-siji. Munine lho piye? Munine ki lho piye ngono lho. Nabuh iki munine piye? Munine iki bar jeng ngono lho. Muni ditabuh jreng ngono lho. Oh, ndang-ndang jreng. Oh iya, apik. Aku wong Ponorogo ora adil. Turutan ora mbok turuti uda ning panggung wong iki. Aku dhewe kayak kesenengan kok ya. Guna. Jreng. Gak mbok tabuhi rapatek. Tak dongane lara udun kabeh. Gel. Wah, bengi iki Mbak Lucy ngeblong. Lho gentenan to, Pak. Gentenan. Kasete ben beda. Iya. Gentenan. Pancen kudu diwolak-walik kok. Oke, ora diwolak-walik gosong. Kosong. Saiki genten we. Pacita. Yo. Hey!
lagi iso. Ning Ponorogo iki kota santri. Kudune dhek berkarya dengan penuh etika. Sampeyan ngenjleng Mbak Lucy oleh ning aja didepne Mbak Lucy. Jenenge enggak sopan. Maksudnya sirahe Madhepe rono. Oh, ngono kuwi aja langsung madhep rene. Ayo. kok madhepe mriko ngoten to? Nggih, ayo. Ngerti to, paham to? Paham, Oke, paham, yo. paham. Akhlakul karimah kudu dijaga. Yo, yo. Yo, deblak untak. Yo, Ji, rok lu. Sik Mas, Sik to. salah. Kuwi tetep rene kuwi lho. Apa ngerti to Pak nek jenengan bocah noleh? Lah aku nyawang kok kene kok ya. Ngene lho, Pak. Sik mbok engko rono lho. Menggok dhewe kok. Ronokno ngono lho. Ah, ngono lho. Kok Anu ora instruksi jalan. beneran. Tung tak ketuk. Delung. Deblak untak. Sik to. Pak Ewo lak ngendika to. Heeh. Sirahe madhepe rono. Bener. Lah ya kula ki wis madhep rono. Lah kuwi menggok rene iki lho. Iki sirah liyane. Iki sing luwih terginas nih sampean. Niki kan terkenal niki napa pelawak sing paling energik. Oh. Nggih. Energi ki apa? Energi itu sing lincah. Lincah. Deng dia omong ora. Kupinge kelomoh langsung. Wong lek orang tak tidoni sindan orang semangat. Bar mangan apa to, Lus? Lus ambune kok badhek men ngene. Gak terima badak. Lah dijak omong dijak ngendika Pak Dalang kowe ora tek nyaut iki mang nyapa to jane gumun aku. Nyaut. Wong yo nyaut ngono kok. Sing energi kuwi alias lincah. Lincah. Ya, kita panas. Para penonton ki soram wis biasa lek kurang jenggleng ki sak mumbulan wis biasa. Pelawak-pelawak kan mumbul sak ping 20 biasa. Lah terus piye? Lah siji ki apa sini no mahmu adoh kok kulon kono kok. Lah kudune kon ping pira? Lah ya sesuai sing nak bocah nom-nom sigak jeng minim ping 10. Jalukmu ping pira? 10. Tak turuti. Sapa ngerti ki permintaan terakhir. Sesuk sing nang Ngawi ku ora 10 ngono lho Pak maksud iki. Awang maring tratap sampeyan ngendika ora. Sing nang Ngawi sok mben iki cukup 5. Oh iya. 10 to? Ayo. Dulang tak. Kakean. Lah pinten iki mau? Iki 12 no. Waduh kokean loro, Pak. Nggih. Tak jikuk loro, Pak. Apa enak juga loro. Wah, terengginas tenan aja. Masyaallah. Rupane kaya ngono tapi ya luar biasa. Heeh. Coba. Panas udan panas aling-aling capek Aku. Nadyan wadon sarata Swara suling masuk lan kami pun samping dulu.
manggung Mas. Kapolsek Tasik kersa lenggah. Inggih, sembah Bapak nuwun. Daramil nggih. Masyaallah matur sembah nuwun. Mugi sehat panjang yuswanipun. Amin nggih. Sakir bisa Terima kasih. Jawa sami-sami luar biasa. Nggih. Tembang menika kula wau ugi kula aturaken dumateng para pepundhen kula, para guru-gurunipun, mbah kiyainipun, anak kula pun Brahma Kesawa ingkang lenggah wonten ing Ngabar. Mbahe Brahma ya kuwi Mbah Kung Wahib, ya sing wis ngrengkuh Brahma kaya putune dhewe. Pak Jainul ugi mekaten wis kaya bapake Brahma dhewe teng mriki. Ugi Pak Nasrul lan sedaya kemawon Bu Maryam ingkang nyatanipun ya karo nglawentah santri ning ya tetep tresna kalih budaya. Ya, ngoten niku. Luar biasa. Boten kata lupen ugi dumateng penggemar setia Ki Cahya Kutati wonten channel YouTube kathah sanget ingkang rawuh dalu niki. Wah, nggih. Salam nggih.
Kleben menika dipun tenggani kalian anak kula lanang Mas Nanda menika mahasiswa isi Surakarta. Jurusan pedalangan sing sok ngasta wonten mriki Mbak Lucy, Mas Nanda niku. Oh, ngaten. cik. Ndi pucahe? Nggih. Mas Nanda ndi? Ondele. Oh, nggih. Oh, niku nggih. Wis tau dijak. Blas. Nggih, siap kathah mriki dalang muda luar biasa. Nggih, leres. Yang pernah meraih beberapa prestasi juga. Alhamdulillah. Kan tegese wayang ora bakal punah mergo tuwuh generasi dan generasi lebih baik terus. Nggih. Menika wonten nawala saking pepunden kula Bapak Haji Suli Daim MM, Wakil Ketua Komisi E, Wakil Ketua Fraksi PAN.